Alhamdulillah, program Titian Barokah paket 8 gratis 1, paket ekonomis 12 hari plus taif. Jadi 8 orang yang berangkat gratis 1 orang. Paket ekonomis booking sekarang, 1 kamar isi 4 orang itu disebut quad, 1 kamar isi 3 orang disebut triple, dan 1 kamar isi 2 orang disebut double. Itu ada harga-harganya guys. Harga tersebut sudah termasuk tiket pesawat, tour leader, mutawif, handling airport, visa umroh, perlengkapan umroh, air zam-zam, city tour, Makkah dan Madinah, makan full board, dan lain-lain. Segera hubungi kita di nomor yang tercantum di sini. Segera hubungi kami agar dapat umroh yang barokah, aman dan terpercaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratul muhtaramin para masyayikh, wabil khusus panjenenganipun Al-Mukarram Gus Yusuf Khudori. Sinten meneh ingkang rawuh Gus? Gus Izzuddin. Ugi Pak Kiai yang mulai naik daun. Bijane Kiai apa ular keket? Pak Usman ne Pak. So para Kiai ingkang kawula takdimi. Yang sangat saya cintai Ananda Alek Pablo Al-A'zab. A'zab itu artinya wahdah, wahdah itu artinya jomblo. Jadi definisi jomblo dalam bahasa Arab itu adalah al-wahdatu huwa antak syako sakson yaksaku khairuka. Jadi yang namanya jomblo itu adalah engkau mencintai seseorang tapi seseorang itu mencintai orang lain. Ya. Makanya kalau ada orang meninggalkan Habib Zaidan, sampaikan kepadanya, bila kamu pergi, segeralah pergi ke rahmatullah. Mudah-mudahan sehat terus leh. Amin. Dan juga malam hari ini makan nongko dicampur jenang. Ada Sudaryanto Bupati Magelang. Neng yo kumismu dikerok. Risih aku dulu. Oh, ciri khas. Lah ngingu kumis niku hukume napa? Jadi, oh mboten sunah. Lah ngingu jenggot niku termasuk nyuwun sewu, lah ngerok jenggot kumis niku malah hukume sunah. Sunahe dikerok, tapi mboten wajib. Tapi lah Pak Daryanto niki terkait kalih kumis tergantung niate. Dadi lak niate sesuk dadi bupati duwe kumis nggih ngeden-ngedeni rakyat Magelang niku hukume haram. Tapi lak niate nggih nyenengke bojo niku hukume wajib. Hukum kan tergantung toh, Kiai. Kaya kula takoni santri kula, "Gus, Abah, kula mau tanglet napa li? Apa hukumnya melihat celana dalam?" Lah, ayo apa hukumnya? Ternyata jawabannya tergantung ndeloke neng ndi. Lah ndeloke ning jemuran ora apa-apa, tapi lah ndeloke pas dienggo Sumiati haram. Kan al-khamsatu minal fitrah niku napa to? 1 ngetok kuku, 2 ngerok kumis, 3 mencabut bulu ketiak. Iki sunah le. Dadi lah bocah-bocah sekar langit yo, kowe lah ndelok ndoromu turu malang kerik, cabuten keleke sunah Rasulullah. Iki sunah. Niku termasuk fitrah. Kemudian yang keempat adalah khitan sunat. Lah bocah-bocah Magelang dereng sunat, kula aturi sunate teng Jepara mawon. Bentuke mesti apik ukir-ukiran. Terus sing nomor 5 niku fitrah, niku napa? Mencukur bulu kemaluan. Tapi ingat Bib, dicukur dhewe. Malah Habib ning salon. Badhe napa Bib? Cukur.
Syukur napa? Kerimbat beb. Heeh. Menzizikkan. Alhamdulillahirabbil alamin, malam hari ini saya sowan karena saya didhawuhi sama Gus Yusuf untuk bisa sowan, dan alhamdulillah dalam keadaan hujan gerimis. Yakinlah hujan jatuh punya alasan kenapa ia jatuh. Tapi Habib Zaidan nggak punya alasan mengapa ia jatuh hati kepadamu. Maka saya berharap dan meyakini hujan pergi meninggalkan genangan, Habib Zaidan pergi meninggalkan kenangan. Lumayan penggemarmu Sumiati kayak lho. Solikin. Tenang aja Beb, lebih baik terjebak hujan daripada terjebak rasa nyaman namun hanya dianggap sebatas teman. Saya tadi sebenarnya pas Habib Zaidan buka puasa di pondok saya kurang nyaman karena perut saya niki nyuwun sewu. Dari tadi pagi saya mindset. Jadi nanti teng panggung nyuwun sewu nggih para kiai, kok nanti ada bau-bau yang tidak itu jelas karena disebabkan karena perut saya yang kurang nyaman. Makanya saya tadi minta istri saya kerokan. Kok malah dikeloni. Ya Allah. Enak li. Wah niku Beb Zaidan ngen kula, kok ora ndang lunga-lunga. Bojoku wis mancal-mancal. Kowe ora ngrasake kowe. Jomblo di wet-wet iki beto Beb. Mbok yo ndang-ndang piye lho. Ikhtiar lho. Oh kurang tirakat. Niki kurang jan Habib niki kurang tirakat. Soalnya ngandalke sing tirakat abah mawon. Contohnya wau kula poso, ya Habib Zaidan ora poso ya melu buka. Bapak Ibu yang saya muliakan, kula niku gadah makalah. Tapi kula niku makalah niki goleki sumbere dereng ketemu, tapi niki saya sangat. Termasuk di dalamnya nanti niku Gus Yusuf itu tentang bagaimana kemudian termasuk bagaimana kita mendapatkan hadiah atau pemberian dari orang non Islam umpamanya. Niki terkait kali bidang kula di kerukunan beragama. Sorry. Abahmu wis dadi pejabat. Dadi lungguh ya beda lah, Jase yo beda. Niki larang sing menehi sapa iki. Kula niku dipeksa wau Pak Kiai. Bah, pokoknya monggo makan Magelang nganggo jas sing tak wenehi. Wah, niki nyuwun sewu pemberian dari Habib Zaidan. Niki niku wau regane mong 2 juta, kula menehi 200 juta. Niku wau. Putusan khusus paling ora modal ya niki Pak. Tak santet jomblo kowe malah. Jadi ada 4 hal yang pengen saya sampaikan malam hari ini. Yang pertama, la tatlub aliman ya'malu bi ilmi fatabqa jahilan. Janganlah kamu mencari guru yang guru itu harus senantiasa sesuai antara perkataan dan perbuatannya. Kowe golek guru sing bener-bener ngamalke ilmune, kowe golek guru yang benar-benar sesuai antara ucapan dan perbuatan. Pokoknya kudu ideal. Aku kudu golek guru sing pangandikane karo kelakuane kudu podo. Kalau Anda melakukan itu, yang terjadi adalah fatabqa jahilan, maka kamu akan menjadi orang bodoh selama-lamanya. Jadi nyuwun sewu, salah satu etika murid teng guru niku siji, ampun kakean panyono karo guru. Zon mawon itu tidak boleh, apalagi suudzon. Umpamane kula nembe munggah panggung, salaman karo Habib Zaidan, karo Gus Yusuf. Kula nganggo masker, ibu-ibu batin, Gus Miftah ke maskeran mesti merongos. Niku senajan to umpamane omonganmu kuwi bener niku termasuk zon. Padahal dawuh napa? Iyyakum wa dzanna fa inna dzanna akdzibul hadis. Jauhilah kamu dari berprasangka. Umpamane jenengan duwe penyono karo Habib Zaidan. Aku ngerti. Habib Zaidan kae durung rabi mergo umpamane apa ya alasane? Ya jere patah hati aku piye ini. Eling-elingan dawuhe Abah lho, rungono.
Cintailah pasanganmu dengan sepenuh hati, tapi jangan sepenuh jiwa. Kenapa? Karena kalau kamu putus dari pasanganmu, cukup sakit hati, tidak sampai sakit jiwa. Nah, apa itu? Mila aku yang duwe wong wedok mau seneng wong ini enggak santai wae. Habib Zaidan itu seperti pelangi, hanya bisa dilihat, tidak bisa untuk dimiliki. Wah, ngono. Ora rapi-rapi. Kowe malah nangis. Santai wae li. Pokoknya gue tak dongake lah, muga-muga jodoh terbaik untukmu. Ya. Amin. Sesuk pokoknya kowe rabi, wis langsung tanya nyekel lagu. Kembang, kembang kantil, Zaidan rabi diring bedil. Ana cleret tiba njundil, aku kaget cekelan kene. Ngono kae. Lah cekelan kene ta. Kowe wani nerus tak ajar kowe. Saiki beb. 22 tahun menguyuh tok. Jadi kula mbiyen niku diajari kali para guru ngene, "Le, aja biasa suudon karo gurumu." Ka goblok wis udan kok air. Tapi tak delok-delok Pak Sudaryanto itu seperti air. Sederhana sih tapi penting. Iya. Nung ya wetengmu aja gede-gede. Bupati wetenge gede. Diciliki deh, Pak. Soalnya gajah niku lak kelon ra tau gelem didelok karo wong, soalnya gajah niku isin, awake gede manuke cilik. Lah Pak Daryanto ki wetenge gede gegek manuke. Pokoknya Pak Daryanto tak kandhani ya. Siji sapa jenenge Trijaya. Malah kaya radio Trijaya FM. Anu, Mas Agung nggih. Tak kandhani. Lah awakmu dadi pemimpin, kuwi sing mau contoh ilmune Pak Prabowo ke siji. Aja baperan. Kuwi aja baperan. Gus Yusuf kula niku gadah kiai teng Jawa Timur, Kiai Ilyas Mojokerto. Itu usianya 102 tahun. Kesehatannya masih normal. Di Mekah itu dahar kepala kambing satu itu habis, tidak darah tinggi. Kalau Habib Zaidan makan daging kambing itu tidak ada efek samping, tapi adanya efek depan. Biasanya orang itu kalau makan daging kambing penyakitnya satu, mamah. Iya. Lah kowe mamahe sapa kowe? Lah wong mangan wedhus kok dicekeli Sekar Langit. Sekar Langit lagi. Menjijikkan. Lah, Mbah Yai Ilyas niku, Gus. Niku sehari itu masih ngerokok minimal 2 bungkus. Masih. Umurnya 102 tahun. Makan durian itu 2 sak nalika langsung tek. Durian. Pada saya belas nggak doyan durian kula niku. Kula niku durian ta doyan, Habib doyan. Oh, kalau aku iki mau ngarem-arem doyan apa meneh durian. Mau ke? Lah Gus Yusuf, Kyai Usman iki sing urung iso kula contoh siji. Poso ngrawat niku tak Tegarejo, Bib. Niku lanjut. Ngrawat niku enggak makan nasi, tapi mangane tiwul. Mangane tiwul. Niki ciri khas Tegarejo itu pokoknya nggak makan nasi. Lah, gantine porang. Kayak mau manganku perang. Ning kowe aja melu-melu man, larang. Kowe amplopmu tipis kok. Ya lah umpama amplop beda-beda ki ya lumrah aku lesein indahu bimikdar. Semua orang itu punya jatah masing-masing. Makanya saya Habib Zaidan, Gus Yusuf, Pak Usman, walaupun di atas panggung yang sama, saya yakin dengan amplop yang berbeda. Pak Usman iki saiki jadwale oke ra umum, melu-melu kaya kula jaman biyen. Ning ya kuwi lak mbiyen aku larang, Usman tipis. Gayane melu-melu tuku Alphard ki ya ngopo? Lah mudun sangko Alphard jejike kaya Gus Yusuf ya pantes, kaya Habib Zaidan pantes, Gus Miftah pantes. Mudun kok Alphard Usman. Seraimbang belas. Mobile apik wonge kaya ngene ora.
Kaya ngono, Habibit es teh. Sak tekone. Aku kopi telat. Daryanto ibu Bupati ora njaluk ki yo. Ya. Bocah kalungan apa malah kaya sapi kurban iki lho. Ya kene kalau kesapa apa ora iki lho. Makasih ya, Kang. Alah salaman barang iki lho. Aku golek pasir, Beb. Yang nggih atus ping 7 iki lho. Gak disalami secara jelas yo. Ya Allah, tak ngopi riyen nggih. Ora ngopi le. Anten penelitian Gus Yusuf. Laki-laki itu yang minum kopi secangkir sehari 3 cangkir itu akan nampak lebih muda dibandingkan kakeknya. Sedino minimal ping 3. Makanya kaya sholawatnya Habib Zaidan juga keren. Habib Zaidan itu sering maca sholawat nariyah. Sholawat nariyah itu istimewa, Pak. Ono kopi panas, wacake nariyah ping 100 langsung adem. Lah kopi bukan ger lak degan, ger lak kopi. Apa bedanya kopi karo bojo? Kopi bojo kowe rong dong kowe. Balik Mbah Husin niku. Sakit. Mbak Ilyas niku. Lah kula takoni, Mbah. Si Mbah niku umure 102 tahun kok tasih dahar duren, dahar daging mendo, udute tasih 2 bungkus niku rahasiane napa? Jawabane ngene lho. Gampang lho. Napa, Mbah? Dadi wong kuwi aja ngrekenan. Aja ngrekenan niku napa, Pak Daryanto? Aja baperan. Dadi lek awakmu sesuk dadi bupati, kuwi dikritik karo masyarakat lumrah, aja nesu. Lah kowe dadi bupati dikritik nesu ora usah dadi bupati, cukur wae kumismu. Dadi wong santai wae. Pokoke aja baperan. Mila kok ana calon kok baperan kuwi biasane ora dadi. Wong calon presiden baper ora dadi kok. Nggih ngoten Gus Yusuf nggih. Nggih. Mana kaya Gus Yusuf dadi kiai dangu, dadi ketua PKB suwe. Soale ora tau baperan lho. Do nek kena apa mawon wong teko panggung dihidukke karo Muhibine Habib ya ora nesu kok. Soale nggih Gus Yusuf mun terbiasa ketemu Habib sing maneka warna. Termasuk kan tanggane ya Habib. Tanggane Habib. Jam perlu bisa. Lah wong kula iki lucu. Ana tiyang, Pak, kula celuk, "Bib, Bib, rene Bib." Salaman kali kula, ngambung tanganku. Santriku ngene, "Lho, Pak, kok Habib ngambung tangannya Abah?" Kayak ora Habib, Tobib goblok. Kuwi lagi konten nafi lho iki. Bib, ternyata bukan Habib tapi Tobib. Apik le kandhane yo. Dadi nyuwun sewu aja baperan. Termasuk niku wau. Awake dhewe niki lak duwe guru, aja baperan karo guru. Mboten pareng. Kula niku iso kaya ngeten niku mergo bener-bener pikantuk barokah guru. Mila bola-bali kula matur to. Al ilmu la yudriku illa bita'allum wal barakatu la tudriku illa bil khidmah. Ilmu itu tidak akan pernah kamu dapatkan kecuali dengan belajar, tapi barokah tidak akan pernah kamu dapatkan kecuali dengan khidmah. Lah awake dhewe niki nyuwun sewu, kadang-kadang lak nembe seneng sinau kuwi nglaleke khidmah. Lah wong kaya kula niki Pak Usman niku riyen malah produk khidmah, mboten produk ta'allum. Lah teng Tegalrejo niku diajari ta'allum, diajari khidmah. Termasuk ngerawat niku sebenarnya dalam bentuk khidmah. Kula mbiyen niku nate Gus Yusuf, awal-awal niku kula mbiyen tahun 2016 niku kula poso ndawet sekaligus ngerawat selama 2 tahun. Tapi awak kula dadi cuwilik niku. Wong niku kula luwemu 108 kilo. Gara-gara kula ngerawat kali poso bobotku dadi 70 kilo. 70 kilo. Kula niku mbiyen luwemu. Kula terprovokasi untuk kurus gara-gara niku lak wong wetenge gede biasane manuke cilik. Nah, aku sumpah ora nyawang Daryanto aku, ora nyawang Daryanto aku. Sakniki weteng kula cilik berarti manuke buka matamu, buka lho ngawur. Orang aja sepil.
Nomor siji nggih, la tatlub aliman ya'malu bi ilmi fatabqa jahilan. Lah teng Magelang niki jenengan ajeng golek maneka warna guru model napa ana kabeh. Ana kabeh. Termasuk kali Mbah Yai Khudori niku kiai sing termasuk dihormati kali Mbah Khudori niku sinten? Mbah Kiai Payaman. Nggih Gus Yusuf nggih. Mbah Sirot Payaman. Kula niku Mbah Sirot Payaman niku gak ada cerita. Gara-gara wong Muhammadiyah takon ngopo wong NU nika lak maca tahlil ndase diobah-obahke. Digedhe-gedheke. Bocah-bocah NU Ansor teng Jawa Tengah niku basul masail, golek-golek masalah. Basul masalah golek-golek masalah niku. Niku masalahnya bab nopo? Kenapa orang NU maca tahlil ndase diobah-obahke? Berdebat secara sengit. Pas debat soal niku Mbah Sirot rawuh. Langsung mendel sedanten Mbah Sirot ngersake ngunjuk kopi. Begitu Mbah Sirot diajuri kopi, monggo Mbah diunjuk, ale matur nuwun. Ngerasake kopi niku rasane enak, Mbah Sirot niku langsung ngobahke sirah. Alhamdulillah enake. Mbah, ana nambah meneh, ale. Diombe bola-bali setiap kali nyeruput kopi, Mbah Sirot ngobahke sirah le. Enake. Begitu kopi ini entek, Mbah Sirot kondur. Bahsul masail lare-lare Ansor niku mboten diteruske. Mun ketemu jawabane. Napa jawabane? Lah mung ngombe kopi mawon rasa enak. Iso ngobahke sirah. Enake apa meneh maca tahlil sing luwih enak sangka ngombe kopi. Mila wong tahlil niku lumrah yang ngobahke sirah. Padha karo Gus bar kelon ki langsung enake. Bila bilang tole, wong anu kalau mau tahlil, kelak ndase digoyang-goyang kita bu nggih. Afdalu dzikri falam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ana sing beda meneh lho. Ana sing sing bilor dikidul nggih. Afdalu dzikri falam annahu la illallah, la illallah. Ana ngene. Kula ora percaya ziarah ngene Mbah Khudori kae lak jamaah kata. Kula maca tahlil mesti ndase beda-beda. Beda-beda. Orang sing mantep, afdalu dzikri fa'lam annahu la illallah. La illallah iki ana. Wo, sing Jawa apa ya ana le. Afdalu dzikri fa'lam la illallah, la illallah, la illallah. Sing modele Kiai Usman ya ana kemenyeke ra umum. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Mila aja golek guru sing bener-bener guru kudu padha ucapan karo tindak tanduke fatabqa jahilan. Mila ana Gus Yusuf ana kurang-kurange titik ya aja mau rasani. Kadang-kadang Gus Yusuf dadi ketua PKB mau rasani. Kiai kok ngurusi politik. Justru kiai niku kudu paham politik. Nggih napa mboten? Mila zaman kula mbiyen dikritik ngopo Gus minta dadak ngamal Pak Prabowo barang. Lak wong apik niku mboten kersa ngawal calon presiden, mboten kersa ngancani calon gubernur, calon bupati, maka yang berpotensi ngancani calon bupati niku tiang fasik, tiang elek. Mila Pak Daryanto kudu nyedak terus karo Gus Yusuf. Ning ya ora mau nyedak tok ya sak nganune barang. Ya aku yo ngelekke Dar. Aku ini duwe program karo Pak Prabowo Pak Dar. Jadi soal aku menjadi bupati ngokno ya. Aku ini duwe program silaturahmi kebangsaan. Itu bisa dalam wujud konser, bisa dalam wujud selawatan ngene iki. Pokoknya sok lah dadi bupati tak jaluk. Pokoknya setahun pisan minimal ya konser. Terus triwulanan pisan kuwi gawe selawatan Gus Miftah karo Beb Saidan. Setuju apa mboten? Apik ali program ini? Apik. Mau triwulan nih. Siap. Gus Yusuf mesti setuju nih Bu. Setuju? Antum syuhada Allah fil ard. Ini saya Pak Daryanto niku tiyang saya napa mawon? Saya. Ada tiga. Nek kowe mau syaratnya Daryanto dadi bupati. Eling-eling Dar.
Sing nomor loro, napa? La tatlub sadiqan bila aibin fatabqa fawahidan. Aja golek kanca sing ra duwe aib. Fatabqa fawahidan, maka kamu akan menjadi orang yang sendirian. Kuwi ngono, Beb. Ngopo to, Kek? Layar model apa? Engko lah diklik malah kleru miyabi kok piye kok. Oh, tulisannya MZY Media kok. Muhammad Zaidan Yahya kok ngono malah miyabi. Jangan-jangan MZY iki Miasbi ngono iki kan iki. Guayane mobilnya dimodif. Sing kon jajal woro. Aku baru sadar, ternyata Zaidan senengannya sing lemu-lemu. Lah aku buka TikTok lho, sing FYP apa? Woro jajal mobil Zaidan. Ah, weng ngono ku. Oh, waget aku. Sampai Mbak Waro ki golek omah ning Solo nyedaki Zaidan. Ya Allah, Beb. Allahumma alif bainahuma ya Allah. Kama alafta baina Ipin wa Upin ya Allah. La tatlub sadiqan bila aibin. Aja golek kanca sing ra duwe aib. Kuwi mesti ngene lho, aja golek calon bojo sing ra duwe kekurangan. Fatabqa fawahidan. Maka kamu akan menjadi orang yang jomblo selama-lamanya. Wirkono, Beb. Makanya jangan pernah memaksa dirimu untuk sempurna, tapi carilah tempat di mana kekuranganmu bisa diterima. Apik ya, anyar iki, kok viral ning TikTok itu loh. Pokoknya gue yang paling viral malam hari ini adalah woro jajal mobil Zaidan. Omong rekam. Jangan pernah memaksa dirimu untuk sempurna, tapi carilah tempat di mana kekuranganmu bisa diterima. Nah, mau kirim besok apa? Waro. Ya Allah. Oh, cangkemnya Sumiati kan mesti. Padha karo ngeten, kamu jangan mencari pemimpin yang sempurna. Sing rono kekurangane blas umpamane. Maka kamu tidak akan pernah mendapatkan pemimpin selama-lamanya. Jadilah awal mungkin delok kaya Pak Daryanto umpamane, aja mau delok kurangi. Orang mungkin Pak Daryanto sempurna niku mboten mungkin, kula Beb Zaidan Gus Yusuf mboten sempurna. Tapi minimal napa? Minimal adalah yang dilihat kebaikan-kebaikannya. Bola-balik kula matur, awake dhewe niki urip niku kaya tai lalat. Kalau kita melihat tai lalat, tolong jangan dilihat tai lalatnya tok, tapi lihatlah secara utuh tai lalat sak raine. Contoh, kita Purnamasari. Kuwi duwe tai lalat ning ngisor mata. Ketok ayu mergo sing mok sawang sak rai utuh. Lah mok delok tai lalate tok mesti menjijikkan. Wong tai lalat mawon Kyai, niku kelasnya beda-beda. Ana tai lalat sing nasibe apik, manggone ning ngisor mata. Kuwi nasibe apik. Ana tai lalat sing nasibe kurang apik, manggone ning dhuwur silit umpamane. Lho kira sing delok sapa wakne? Mila kaya jenengan mirsani Pak Daryanto niki aja mok delok kurange tapi delokan luwihe. Tak wangi dar rasane wae. Aja lali we. Lali ya ngerti dhewe. Aku teman kinasih Gus Yusuf kok. Lho tenan. Gus Yusuf niku lak kula nyanyi wong kula wingi dhewe Agus lak ngersake bojo meneh santri kula kathah ngono kuwi kok. Ya tak jawab nggih Gus Yusuf nyontoni no aku ya ngono ta. Lah Gus Yusuf pantun nggih kula makmum. Iya es teh cangkeme iki lho. Sabar, sabar. Pokoknya nganu, lah ngombe es teh, tolong gulanya jangan diaduk. Supaya manisnya di akhir. Karena kalau manisnya di awal sudah biasa, kayak cangkeme calon bupati. Iya. Mila Pak Dar juga akan janji Pak Dar. Pokoknya
Gus Miftah njaluk konser diwenehi, selawatan diwenehi, rasa janji diwenehi ngoten mawon. Pokoke apane? Bosokane. Borokan iki apa? Oh kon borong. Oh kon borong. Es tehmu jek akeh ra? Masih. Ya kono didol goblok. Dolen dhisik, engko larong payu wis takdir. Jadi ana cerita tasawuf niku, ana bakul es karo bakul bakso niku jejer. Sing bakul es niku ndonga, ya Allah muga-muga hawane panas. Soale lak panas ngombe es rasane seger. Sing bakul bakso ndonga, ya Allah Gusti muga-muga udan adem. Soale adem-adem biasane mangan bakso rasane enak. Kira-kira umpama dina niku adem. Berarti dongane bakul es niku kira-kira diijabah napa mboten? Tetep wae diijabah dalam bentuk yang lain. Ese ra payu tapi awake sehat. Mulih ndalah bojone meteng. Niku lak ya nikmat. Kok ditinggal bakul es kok meteng? Kan banyak terjadi di mana-mana. Bakul es lho, bakul es lho. Pokoknya lah golek calon pemimpin, aja mau goleki kurangi tapi golek ana apike. Dadi aja lah ngelek-ngelek ngomane. Kaya Gus Yasin atau putrane Mbah Maimun, kok mau goleki kurangi niku ya ora pas. Kaya Pak Lutfi bisa di Kapolda 4 tahun, kok mau goleki kurangi ya ora pas. Kowe jarene dhewe siin nggih Pak Daryanto kowe. Nah, kowe ben tak sangone ya nganggo siin ngono kowe ora mau meneng wae. Aja nganggo mik ku Beb, engko mambu abape Usman kok aku. Ngambil apike Gus. Siar apa nih? Oh, damel sinten sing damel tinggi gubernur ana, iki Daryanto ana. Ya, suaramu penak to? Lah sampai suara merapen ora imbang karo Zaidan isin aku. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Nur ahli ibadah
calon bupati Magelang ahli ibadah idolane ahli sunnah wal jamaah Pak Hadi Daryanto wonge cakep piyantune gagah Pak Agung Rijaya wonge sabar lembah mana Allahumma sholli Wetan kali kulon kali tengah-tengah tanggurane pari aja lali milih bupati sono blose nomor siji wetan kali kulon kali tengah-tengah tanggurane pari aja lali milih bupati sono blose nomor siji munggah kaji wirawiri numpak unta tuku anggur oleh-oleh nang tanah suci milih bupati aja lali Pak Sudaryanto milih gubernur aja lali noblos Pak Lutfi aja lali Lutfi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin adana Slawe ganti rupa ganti warna presidene Pak Prabowo bupatine Pak Sudarto 2020 ganti rupa ganti warna presidene Pak Prabowo bupatine Pak Sudaryanto bupatine Genti rupa genti Presidene Pak Prabowo, Bupatine Pak Sudar. Sing semangat 2020.
ganti rupa ganti warna Presiden Pak Prabowo Bupatine Pak Sutar Bupatine Pak Sutar Bupatine tepuk tangan untuk Satria matur nuwun Mbah. Oke, demikian tadi Adela. Si ire wapi ning suarane belas ra kepenak. Ra masuk cangkeme kene apa. Wes, lah sakniki jatah kula memberikan semangat untuk mencintai Indonesia. Dijawab sing banter. Kami cinta tanah air Indonesia. Kami apa lagi? Mau pakai flash. Kurang pakai flash. Ya saiki dari Habib Zaidan tadi belum pakai flash karena hujan. Sekarang semua flashnya dinaikkan. Nah. Semuanya flashnya dinaikkan. Semua. Sing ngangkat flash kancane Habib Zaidan. Sing ora ngangkat flash kancane Habib liyane. Ayo. Nah, ayo. Seorang angkat flash koncane Habib Liyane. Semuanya diangkat. Shallu ala Nabi Muhammad. Semua yang di belakang sedanten para panitia kanan kiri Semuanya diangkat. di depan panggung. Aku sudah HP mu. Sing ora duwe HP cangkeme merenges. Ayo. Sebelah kanan karo diangkat belas iki, jam pelit men to. Ayo diangkat. Ben Gus Miftah karo Habib Zaidan sowan mriki berkesan ngono lho. Ayo. Engko ban iki tanya jawab tak hadiah wis. Ayo. Semuanya Semua diangkat. Semuanya diangkat. Semuanya. Yang di belakang kanan kiri panggung kanan panggung. Oi. Yuk semuanya diangkat. Pasukan bendera diangkat. Ini seperti biasa. Kalau HP saya turun, HP jenengan semuanya turun. Supaya tangan jenengan boten sengkleh. Kalau HP saya naik, semua HP-nya naik. Oke, sepakat ya? Dan itu orang Magelang pasti senang. Karena ibu-ibu Magelang sukanya juga naik turun. HP ini lho, HP ini. Ini lagu nih, delek Pak. Ya lagu di Cinta Tanah Air ya. Semuanya diangkat. Ayo. Diangkat. Sholli wa sallim daiman ala mada sholli iman ala mada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali bareng-bareng sholli
Shallu ala Nabi Muhammad. Aku mau dhewe awo kae. Lah, tanglet ke Bebsaidan wis apal lagu ditinggal rapi apa durung? Tak tes saiki kowe. Sing ning Magelang sing ngono kae lho. Kudu iso. Ayo sadra yo, sadra yo. Iya. Atiku rasane lara. Nyawang kanca adoh karo agama. Randuwe tata krama, Qur'ane ra diwaca, salate yo ditinggalno. Apa iki wis dalane? Apa iki wis jamane? Cacah enom kelangan akhlake. Wong tua diseneni, guru yo dikebuki. Ayo rene kendang ngaji. Sholawat sing banter. Ya Rabbi bil Mustafa halil maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi'al huwal habibul ladzi turja'u ditinggal rapi versi Habib Saidan. Nyawang kowe rapi karo wong liya. Nangis ketelan laku, remo acur rasaku, kowe tega ninggal aku. Apa iki wis dalane? Kudu bisa kelangan tresnane ora apa-apa. Kudu kuat hatiku, kudu kuat batinku, senajan desa tresnaku. Sholawat. Ya Rabbi bil Mustafa halil maqasidana waghfir diulangnya aja dhuwur-dhuwur. Diulangi nadamu aja dhuwur modar aku. Atiku iki ngene serefe wae. De apa kowe lali karo sumpah janjimu, mbiyen bakal ngancani urip tekan matiku. Pancene kowe tega mata tali asmara, rapi karo wong liya, blenjani nokuna mangsa. Iki kepiye to lagu? Lah iki lho sumpah, rapi karo wong liya blenjani tresnaku nelongso. Aku mau salah kok ngene pahemmu. De apa kowe lali karo sumpah janjimu, biyen bakal ngancani urip tekan matiku.
Pancene kowe teko malah rabi karo worong. Ora ono. Rabi karo wong liya benjani. Blenjani tresnaku nelongso. Oh iya. Maksudku mau yang ngono. Ulangi. Di apa? Iya. De apa? Cendaan. Gitu Pak. Iki lho, Le. Mas gede. Mas. Nah, De. Iya. De apa kowe lali karo sumpah janjimu yen bakal ngancani urip tekan matiku pancene kowe teko metot tali asmor tak dudak terus wong liya benjani tresno kuno mangsa Zidan Adela. Apa iki? Saiki kene. Saya jawab. Tak keke sing anyar. Apa iki selawat? Ayo sing wani ngomong ada Zaidan tak sangoni. Allah, sakae. Nafsu men ya sakae. Heeh. Kok dhuwur lumayan ya dhuwur ya. Di mau sing ngadeg mau di ayo sing ireng kayak. Kayak ini kayak. Ini selera-seleranya Bib Zaidan ini. Kasih mik. Ayo kayak mik le. Mbak kayak. Aja ndredeg. Dia ndredeg bukan jatuh cinta, luwe. Namanya siapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Takoni Bib. Namanya siapa? Perkenalkan, nama saya Aibah Salma Salsabila, biasa dipanggil Salma. Kalau udah biasa dipanggil apa? Saya tadi kalau biasa dipanggil Salma apa Salsal? Salmon. Niku paraban, Beb. Paraban. Paraban ning sekolahan, nggih. Salmon. Oh, parapan ki maksudnya jenenge Zaidan dipanggil Alek Pablo ngono. Nggih, leres ngaten iki. Takoni sama ndi? Kamu rumahnya di mana? Rumah kula banyak. Maksudnya Sugih apa? ya boten kula tiang nganu kecukupan. Alhamdulillah cukup. Tiang sederhana. Wah, cukup. Pengen tuku pesawat ya cukup. Boten. Kamu tahu nggak kenapa Beb Zaidan tanya alamat rumahmu? Biar besok kalau lamaran dia sudah hafal. Duh, salting kula, Beb. Kan Gus Wif tanya ngomong. Oh, iya, keliru. Niki saking Kamu tahu grodine kula. salting bahasa kepanjangannya apa? Apa? Salah sinting tak kan? Umur kamu berapa, Salma? Umur kula 17 bulan lebih 1 bulan. 17 tahun. 17 tahun. 17 tahun lebih 1 bulan. Gus, nyantet wong Magelang iki hukumnya apa toh? Kesini sama Kamu siapa? sekolah apa kuliah? Tasnya sekolah, Kelas berapa? kelas 3 SMA. Pertanyaannya, Beb, boleh nggak nikah sama anak sekolah? Sinten? Enggak, aku takon, boleh nggak menikah sama anak sekolah? Ya boleh kan masih sekolah lah. Ya emang nggak boleh, ngenteni mulai. Ngenteni mulai. Kamu kesini sama siapa? Kula kalih mbak kula, sister kula, mbak kula sepupu, Apa sih? Sister. sister, tante. Oh, ono film ini, Sister Ngesot. Oh, aku sering Niku delok. suster, Gus. Aku sering delok tantumu ya. Kamu mau tanya apa sama Beb Zaidan? Atau mau mengungkapkan apa? Lah aku ngatit mau ngopo? Kula Cah iki sik kat mungkin guyang-guyu, tak kandhane ya. Oh, tertawa itu memang bisa menjadi obat. Tapi kalau orang tertawa tanpa sebab itu berarti butuh obat. Apa? Mau ngomong apa? Nganu, Beb. Aku tak santet meteng loh ya malah. Derek. Oh, butuh obat saya ini yakin butuh obat. Mon, kamu mau ngomong apa, Salmon? Nah, kayak wes, ngomong apa? Anu, Beb, kula ajeng nyuwun vote bar kalih jenengan mawon, Beb. Beli di Indomaret ya, ada kok kabar. Mula pengen vote bar, gue kalender wae difoto bareng karo kalender. Udah nggak pengen tanya apa-apa. Nganu.
Nganune sapa meneh? Turene bulike kula nyuwun sangu. Jarene kecukupan rupamu. Sok-sokan. Tantene kula, bulike kula. Alah terus sister iki ya gawe-gawe terus sister. Kamu pilih mana? Tak kasih uang apa foto sama Beb Zaidan? Dua-duane. Anak perempuan itu tidak bisa luput dari Kalau yang bisa namanya- dua-duanya kenapa hari satu? Nah, Tapi hari ini Pak Usman milih satu. Iya. Kula milih nomor 1. Nah, es kayak duit. ojo malah money politik. Iya. Jangan golput. Jangan golput. Itu gitu. Mahkumat lah. Mbak Salma, mohon maaf, Habib Zaidan nggak bisa ngasih kamu uang, maunya ngasih mahar. Iya. Salting kula. Tapi kula sadar akan nasab. Kamu bilang begini sama Habib Zaidan, mohon maaf Beb, mata ini meyakinkanku, tapi hati ini menyadarkanku. Aduh, Dek. Iki istimewa dek kok baca iki sing ngawur. Aduh, Gus. Utusan Dingapunten. khusus Kiai Gus mau undang dak-dik iki ngawur. Kula niki Ngawur nih Gus. pun saking dredege kula udan-udan. Ya pripun dek gambar Kayak iki? duit, kayak duit. Wes tak kayak 300. Matur suwun, Gus. Ya wis ganti liane. Sing paling aneh rupane. Sing rodok mburi. Sing lanang gede lanang. Sing anu Beb Zaidan. Lanang gede Tapi lanang. kula saged foto bareng jenengan. Gus. Iya, heeh sakit. Yo sesuk di Padang Masak. Estu nggih. Iya, Mon. Komon ya. Ya dikasih mana Beb? Tujuh mana Beb? Sing lanang gede. Lanang. Lanang sing duwe pertanyaan apik buat Gus Miftah, angkat tangan. Atau Gus Yusuf. Napa Gus Yusuf? Apa Daryanto? Kita ada pertanyaan. Terserah di kita takon. Sebelum muka hijau lemu kayak. Maju. Wah iki Wih, dudung. Saawak kok weteng kabeh iki lho ya Allah. Wah, drijine jebol kabeh mesti ya. Rada ngiri men ketok, rada ngiri. Nang ketok. Masya Allah. Ono Iki wong nggon suburi wong ngene iki ya. Ra ketok rada ngiri lho. Iki nggon Padang ra ketok nang wetengan. Ning yo lemu tenan. Oh, iya lho. Ora apa-apa, Gus. Sapa jenenge iki? Assalamualaikum Gus Miftah. Waalaikumsalam. Kiyaine Pak Prabowo kali. Pranowo. Pak Prabowo. Kiyaine Pak Prabowo kali. Kiyaine penyanyi idola kula Deni Canan. Oh ya, kowe lagu Deni apale apa kae? Wah, hafal Pak. Wirang, Pak. Sik, nyanyi iki Kartonyono medhot kabel. Ayo, kowe. Nah, Wah. Anu ya Pak, suarane elek Gus. Kowe to rumahmu yo pas-pasan kok. Pak Bibi, Kiai Usman yo apa to lagu ora jenengmu sapa jenengmu? Namanya kok Nurul Huda saking Dukun. Wah, dukun anak gue Samsudin iki. Apa nih? Gus badhe tanglet ijazah. Umurmu ki piro? Oh, umure kula 28. Oh, Wis rapi dong. Derek Gus. Oh, ketok iki jodone Salma iki. Gus, nak badhe tanglet. Kuwi lak lak Salma rabi karo si Nur Huda. Heeh. Lak malam Jumat kaya lombok ning dhuwur tahu. Mboten napa Gus, yang penting sama. Pekerjaanmu apa, Le? Gawe bakso, Gus. Oh, gawe bakso. Gawe bakso, Gus. Pentolmu cilik. Oh, jelas, Gus, jelas. Jelas, Gus. Apa pertanyaannya, Mas Huda? Gus, ijazah ben lek oleh judul niku napa, Gus? Kowe takon aku apa Beb Zaidan? Oh, jenengan mawon, jan berpengalaman, Gus. Kowe lak takon Beb Zaidan, kowe pekok. Bener, Gus. Wong urung duwe bojo mau takoni. Ijazahnya apa ngono? Nggih. Sing ahli bab ijazah iki Gus Yusuf. Kepada Gus Yusuf, waktu dan tempat dipersilahkan. Ijazahnya Gus. Berle bojo Gus. Ijazahnya yo siji di tawak-tawak PC. Diskon ngono lho. Banting harga. Aja larang-larang terus ping pindho diakai maca selawat. Allah, Gus. Sallallahu ala Muhammad. Pun niku diwaca ping 1000. Tanpa ambekan. Siap, Gus. Oh serius, sallallahu ala Muhammad ping 1000 niku insyaallah napa sing dadi hajat kula sampeyan
dikabulke dening Allah. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Tiap bengi ping 1000 sedelet setengah jam nang nganti. Nggih, mugi-mugi ning wau niku ganteng harga sik ya. Oh, siap, Gus. Banting standar. Siap, Gus. Kamu ingat, ojo golek sing ayu-ayu. Maka Gus. kamu harus sadar diri. Ya. Sadar rai, Posisi. sadar posisi, sadar rai. Kula mending naksir karo Salma. Dongono wae ya Allah, jika Salma jodohku jadikan dia istri pun Allah. Bila Salma jodoh orang lain itu adalah aku ya Allah. Nggih, siap, Gus, siap. Langsung Salma mutah-mutah. Kowe sedina bakul bakso oleh Pak Piro? Kula ndameli bakso, Gus. Oh, orang ndamel bakso. Ndameli. Nggih. Hasilnya- Ikut orang. Hasilnya piro sedina? Mboten nentu, Gus. Biasanya piro? Biasanya nggih standar lah. Piro? Terus UMR. Sebulan UMR. Nggih. UMR iki piro? Pinten nggih? 24. 24. Ya wis tak kei sing 400. Alhamdulillah, mugi-mugi Habib Yaidan nambahi nggih. Lah rupamu lho. Tak kira alhamdulillah mungkin-mungkin sudah sehat iki ora. Lah bocah iki Alhamdulillah kan mungkin bisa nambahi. kuwi jenenge bocah tomak. Awakmu ngerti tomak kae ngopo kok elek? Ngopo? Soale huruf tomak kuwi sing paling elek hurufnya sing paling keri, kain. Kuwi bentuke kaya Buddha kuwi lho. Ngain ki wet cangkeme ombo wetenge gedhe. Lah Apa, kata Gus? Mboten napa, Gus? Matur nuwun, Gus. Matur nuwun. Malah tomak. Matur nuwun, Gus. Ya. Barakallah, Gus. Mugi-mugi sehat nggih, Gus jenengan. Ya, amin. Amin. Ya wis. Matur nuwun. Saiki sing tuwa, wedok tuwa, Beb. Misake, Beb. Ndi, Beb? Sini, Beb. Sing wedok tuwa. Heeh. Wedok tuwa. Ngadeg sing tuwa. Sik. Oh, ki rock and roll ya sing ijo kae maju. Ha. Yo lagi jan selerane Kiai Usman lah iki. Wah, metal tenan iki. Top iki. Maju. Nganan. Tenan iki Beb Usman langsung ter ngono iki. Metal Kiai tenan Usman iki. iki, metal iki. Ojan. Bentuke kaya rayap pokoke iki. Namine sinten? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Cangkeme empuk ya suarane. Namine sinten? Maaf Gus, nama saya Ibu Titik Gus, umur saya 60 tahun. 60. Itu 60 tahun. Itu udah katuas Om, kok Om. Nggak saya, Gus saya. Om, kamu dari mana, Om? Saya sudah katuas, Gus. Apa katuas? Tuwek banget. Oh, ini kalau istilah mobilnya apa ya? Kok mboten? Mobilnya mobil hijab, tapi mesinnya mesin Alphard Gus, punyane Gus Nita. Mesin Alphard. Jenengan niku istilahnya STNK. Setengah tua ning kewer-kewer nggih. Lah, ngece kok dereng. Suwidak lho dereng iki lho. Gus, saya masih bisa dingkok-engkok lho, Gus. Ya. Wah, iki rock and roll tenan iki. Maaf Gus, maksudnya bisa senam tuh bisa dingkok-engkok itu. Oh. Jadi jangan kalah sama yang muda-muda. Iso Makanya kayang yang- barang, iso oh, ya kayang bisa. barang. Oh, iso. Mau buktikan? Apa iki, Beb? Apa iki? Lah umpama ana Gus Yusuf, Beb Zaidan, Gus Nita, Pak Usman. Seleramu sing ndi? Saya soalnya udah tua, ya selera yang tua aja Gus. Oh, Daryanto. Ya, Dar, apa nama insya Dar? Allah saya maaf, saya ASN ya. Jadi saya neta tapi di hati, yang penting hati saya. Saya Iya. tidak bisa mengucapkan kata-kata ini Pak. Jenengan ASN. Iya. Heeh, Tapi saya ASN. insya Allah dan Jenengan yakin dinas sudah. nopo? Dinas nopo? Guru. Saya di puskesmas. Oh, kesehatan. Jenengan apa? Bidan. Wis le repot kowe lak rabi karo bidan repot le. Kuli Gus, kuli. Saya kuli di puskesmas. Oh, kulit teng puskesmas. Nggih. Ajeng takon apa? Saya tuh mau nanya, kan Ayo, kapan kalau dikongko? sholawat itu kan kadang ada yang ngendiko tadi semalam 1000. Ah. Nggih. Terus ada yang ngendiko pokoknya dari maghrib tekan isak 1000. Nah, padahal saya itu kalau 1000 saya bukan sombong, maaf ya semuanya ya. Saya itu kalau
kalau semalam itu bisa 5.000 lebih. Jadi non sewu itu yang bener itu maghrib isya 1.000 apa semalam 1.000 itu. Mergo jenengan wis tuwa sak karepmu entuk ngono ae wis aku entuk. 1 juta, Gus. 1 juta. Iki 1 juta sak engko-engkoe. Iya dong. Berani? Oke. Zaidan budal. Berani Gus Miftah maju. Gus Miftah maju, Megan maju. Oke, berani. Aku sumpah wedi ya. Iki Daryanto mulai semeteng lho iki malah. Ya Allah. Tasnya gak ada bojo mboten dalem. Masih, Gus. Dene duwe rupamu. Saya masih punya tapi berani, Gus. Maksudnya berani ngengkok-ngengkok gitu loh. Iki alumni ngendi ya? Kowe malah ngomong sarkem tak ajar lho kowe ngawur. Non saya Gus katanya cuma 1. Oh ya 1. Apa coba 1 coba? Ya 1 pinter kan ya, gue. 1 ya. 1 Iya. juta. 1 juta. Ya wes 1 juta, kesuwen bayar ke? Mumet tahu. Matur suwun Gus. Ya. Saya doakan Gus Miftah, Habib Zaidan semuanya paling sehat, Amin. selamat, lancar semuanya, semua selalu diberkahi sama Allah. Pak Daryanto juga lancar, sukses dunia akhirat. Sukses Pak Daryanto. Amin. Kita doakan Bu Titi masuk surga. Amin. Berangkat habis pengajian. Amin. Terus Ya, ini paling error gitu. Sudah tahu jak pengen dingkok-engkok gitu loh. Kan lah Gus Yusuf nyambung, Beb Zaidan kan belum paham. Enggak lah, pengen kursus dingkok-engkok ning Magelang ya Le ya. Ketemu karo jenenge Huda. Sing lemu mau lo. Pun mau jam 1:30. Wis mahal ki mele. Pokoke dua lagu wis mahal ki mele. Ayo, sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Moga kabeh selamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alkodi kembali hadir. Baju koko kesayangan Anda kini sudah tersedia kembali. Untuk pemesanan hubungi nomor di atas. Dengan desain yang semakin modern dan bahan yang semakin nyaman. Alkodi siap menemani ibadah dan aktivitas sehari-hari Anda. Dapatkan koleksi terbaru Alkodi sekarang juga.